Pelampungnya gede lah, tuh pade. Kaget tau. Terpengung, udah serat mulu. Trik nih gue. Kaget aku yo kaget ya. Masa tadi lek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau lihat orang. Ya itu dilaju lagi bos ya. Niki es takoi. Cek, tanduk cek, aku tanduk cek. Tenang aku tanduk. Ya, Cak. Biasa. Biasa, ojo di karaku toh. Biasa enggak. Mungkin nek pun mantep langsung telas. Lah. Rasanya pengen. Ya, bisa ngawin. Lah. Tepo gue melakukan lo SD lentek. Waduh, cek kok. Ngeduncai bos, ojo sampai. Susu ben rada ambal. Gitu. Wes ndok ora pin? Tanduk kok. Ah ya. Ya. Asal sap. Asal diserap aja ngono. Serap. Serap. Coba apa alon-alon. Ngapun. Joko, ada ora Joko? Joko, Tanduk ingko kok. tanduk ya. Joko. Ki ojo ki nganu gendangnya gede bos ki. Tenge. Gedang apa? Pelampungnya gede lah, tuh pade. Kaget tau. Terpengung, udah serat mulu. Trik nih gue. Kaget aku yo kaget ya. Masa tadi lek. Masa tadi ya. Iya tau iki. Kaget kene Kurang dodi. anu Mas kurang iki lho. Ini kita kabutan iki kok flinger kok. Kaget dong. Mungkin di sawah dada seret udah cepet ya. Iya beli kalau tanduk biasanya saya enggak jangan kucing makan siang semuanya enggak kita pun nganu Ojo ke siji min. Gitu lho. lontongnya teko nganu ya Nganjuk Mojokerto lek Pin upane pin nemplek. cah cengok ngopo sepil bos Bulike di Wah, enaknya bos, yang saya makan tepo sayur sama minum es teh. Tanduk kok, tenang ora lho. Malah tanduk tempe lho kok. Cah iki piye to jane lho. Koclok kowe jane. Oh, cebukos mbake kuwi lho. Kene kurang es mang di Mas. Nggih, mbake dari Bidadari Solo, Bos. Kita cek wike bapake iki. Kurang es mang. Oke, Pak Di. Itu malah Gak kuat ingok. Nah, kaya aku gak apa-apa. Wetengku cilik kok. Jawa Tengah ya cilik. Cilik emangane usah perang batok lagi. Sing ngece pi. Iya, ora sapa sing ngece. Tempe kok. Nyapa kok jenengan tempe? Takokno bakule kuwi kok. Cek. Nyapa kok jenengan tempe? Kok keripik. Eh, Takokno takok Sopi, pi nyapa kowe nggih tempe dadi keripik iki. Pak iso judulnya kok teko Sopi lho nyapa. Kan Sopi kan pabrik tempe to blok. Akeh bakulnya akeh. Nyapa kok Rindi. tempe kok. Goreng. Jawab apa bos penonton? Tempe nyapa? Kok digawe keripik tempe. Takok Pak Dewi to ya. Takok ndang. Ya sing gawe itu bos, teko sing gawe. Lah Iya, sering dugi malah. lah sing gawe Sopi, Bos. Takok Kok Sopi. judulnya teko Sopi. Nah, tas Sopi ta pemain tempe kok. Pabrik tempe, Bos. Kan Sopi iki pabrik tempe blok. Iki los kok nyapa penting apik ya. Piye? ora kok mlaimu kok sekolah Sopi nyapa. Nah, pabrik tempe kono Sopi e. Ujek karo ujek wis diwerang rabi Sopi. Gas ya. Apa sih gas sih? Tempe ini yo, tempe Sopi.
Kok jurusnya teko kono. Halusinasi kok dindi. Yo gak maksudnya iki tempene Shopee iki diborong muji ponen ujek lar cilik wong. TikTok malah Iya. gitu borong. Gak apa-apa, Jek. Tak dungane TikTokmu laris manis. Aduh ki boleh. Ada wong penonton. Pentasane loro gak apa-apa, penting semangat. Semangat toh. Ya semangat penting. Tapi casa ya bantu tatap bos. Iya, tatap layar. Saya kok kalian bledos tatap ae. Tatap lagi nih bos. Eh. Ki bocah kerja punya beli. Tenang ya. Wes, cek gelem rujak ora, Cek? Ora. Menawa. Menawa bungkus kena makmu rujak. Makmu bungkus napa ora? Lontong. Yo kok nemen mojek karo yo ngamu, Cek. Kamu tekan perang. Iya. Mbak aku wis warek kok. Kok podo blak Kok takok waduh judule iki lho. Bisa. Sebelah kelas aja. Ngono kuwi makmu bungkus nang. Ora karek kemangan kok. Mangan apa makmu? Makmu radang kok. Mamu sing radang kok. Pecah beblak iki. Becak goblok. Wong dia mau nge bermangan kok kono no jejek malah. Iki to. Cek. Iki ra itu Cek. Ojek kuwi kok dalan kok tutup awakmu sak gentong kok. Jalukune. Oh, jadi gini. Oh, iki kan rewang iki. Tepung guyu kekel entek sih. Lu duwe nawe asine. Entek. Gak nonton HP nih. Tahu tepung iki cukup. Kuwi ngiri sapa ta, Cek? Nyapa kok jeneng apa tepo. Aku teko. Tak kok blek iki lho tepung arep. Uga gitu. Ora, kulo yo karek nerusno wong jaman biyen. Ya. Lah aku ki teko ya wong-wong sing bakal iki lho. Kulo nerusno biyen. Jeneng tepo lho. Wong kabeh sadar ketakono no Wakal wis entok. Aku jeneng dadi tepo. Ngomongnya kan Beras. beras. Gabak. Gabar. Yo yo. Gabak kok. Gabat slepno. Ya ya beras. Mosok langsung beras. Kayak dadi tepo piye aku. Ya iya kan kok. Padahal ngapa kok temene Shopee? Nah iki pin. Gak lo kene tempe kan tempe gue Shopee. Lah ya kowe ngerti tempe kok nyapa mesti kelingan Shopee. No. Terakhir kayak terang langganan bune to tempe Shopee ngono Mas. Mosok wero kene nek ngenteri. Oh sebakul ki akeh kok gini iki. Boleh, Awet tambah dek. deh. Balik. Kalau boleh dulu. Iki tong cek iki. Cek mereka cek lho. Iki lho apa to? Gedunggane to diketokne kok. Coy sini. Nah, tambahan Aku biasane korone gak akeh gawe. Kok mangan kok ora Ora jeneng apa kok. tak kono bakole. takok orno-orno gak iso jawab. Lah wis jawab ora. Jawab wis. Jawab. Kan ini gelas buke lho. Kok nyeprot mbak iku. Mbak es nyeprot mbak iku, Mbak. Ya bisa rekor semua. Ya wae jagane kena bapaknya nyeprot to blok. Bener. Cek. Cek ora awet biasane nek mukbang terus kok. Mak wit bak iki kok. Niki Gas paro. Aku setik Ya saya gak Oh, Mbak. Ya iya to. Aku duwe. Aku biasane beli Wis ya dadi akhiri Sisi setengah nih. piro iki? 10. Sisi setengah tadi. Siji setengah nih. Nah, Masa. terus ngitungmu kok 3 piring. Tambahin, Cek. Setengah. Terus Malah guyu, ndono. Mak kekel bakul lho rujek. Ngerti nek posisi awakmu sak Oh gigi pin ya pireke. posisi awake posisine awakmu lho. Weh biasa bak Setengah malih, Bu. Awal nek bisa di Setengah. Saiki opo to? Setengah malih. Takok. Aku mangke tambah kalih malih. Ah, Madian. 5 biasane nek mangan. Ini kan mbak. Wes iku pergi aja. Biasane 5 piring Bu niku. Tepo goreng kono lho ratan. Kula jak mukbang niku lho ndamel sak wajan ageng sego goreng niku sing ngono. Alas kok. Wis buta kok iki kok. Gila ibu naik lho wis. Eh.
Ada wong lewat karo wong ulon. Memang niku ngejaki tim Bang niku. Ini aslinya yo. Tim. Cilik mana akeh? Gimana? Wani Nggih, Pak. sayur. Nggih. Maksudnya pitik utuh iki piye to? Lah sisi tengah ki kok iki setengah nek kok. Berarti ki kok jatahe muji telung piring hitungane. Telu. Kurang biasanya. Lah siji setengah e. Hah? Siji setengah siji setengah ya wis. Setengah kan telu. Wis. Lah ya kurang sitok papat. Kan papat. Kan siji pas nek. Papat. Kok gini ya? Itu mas, Kok di kok? Mancing. Biasanya papat Lah, ki kudu ya? nanggung, Jek. Kudu koyo Pancasila, Jek, 5 piring. 5. Ya ini enggak Pancasila, Jek, go 5. 5 piring. Haji. Amen. Pay. Sepil sik yo. Sepil. Lep-lep ya. Congor. Malah isin kayak didili. Nenek kamera ngono didili. Arep blabrik nggih ra karo gawe konten yang kene iki mesti wis entek. Oh. Mergo kadang kawanan aku rene, kadang jam 1 muncul, jam 2 muncul. Nang kene ngene duwe mesti habis. Jam 2 kapan kan? Jam 2. Dadi nang kene iki Piye kon? disiki ngono. Menurutmu ya piye? Nek karo kamera harus jam 11 didili satik-satik Ayo disiki. Paling gaya. ora ngono kuwi ya. Jadi pemur yo temane akeh. Jadi pintanya betul Oh, sak lebatan rodol Soalnya jane. ning kamera tetep sak. Bapak tukang nyelak niku nggih kalih niku. Tunggal niku Ipin barang itu loh. alit niki. Gol sebentar tapi. Kata tapi damel ngomong. cepet tembok gue melakukan pek kok. Iki ae kok. Sing lambi abang iki mangane kata, tapi damel ngelomokno rambute niku. Penyuburan ae. Mangane. Nek sing niku mangane kata nek niku sesuai awake kan soalnya. Waduh. Padha mana Bin? Padha gondrong ya. Ada gondrong ya? Jadi padha jadi. Dipun berarti ngopeni iki ya rambutnya berarti. Boten apa-apa pun ngeten iki didamel guyon dilebetaken. Wis kon dagire kon. Dagire kon. Jadi ya. Bro, jangan lali di subscribe, di Subscribe, like, and comment. Gitu. Ben channel Cah Koplak terus berkembang. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.